wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala alihi wa sahbihi ajmain. Sedaya jamaah Alexander Kalpurmati kita laksanakan masalah fikih, masalah ibadah. Kalau ben kula tasihken utang iku dumugi masalah sholat safar, sholat dalam bepergian, ketika bepergian. Bukan kita sholat nek lunga niku enten keringanan-keringanan, tiyang nek lunga enten keringanan-keringanan babagan masalah sholat. Siji enten sing sholat niku dijamak, dikumpulno loro dadi siji. Zuhur kali ngasar dilakoni sareng terus tunggal wekdal, terus maghrib karo isya dikumpulno dados tunggal. Namun niku mboten angsal gawe dhewe terus isya karo subuh mboten angsal. Utawa malah digradap 5 dadi siji mboten angsal. Wis aturane jamak nggih zuhur ngasar napa dideleh ten zuhur napa ten ngasar. Terus maghrib isya dilampahi ten maghrib utawa ten isya, wis ngoten tok. Soale ben niku enten sing viral. Enten sing viral nek salat jamak niku isya karo subuh. Viral dipingin rada rame sampai kula dadekno status. Pun terus enten sing salat nek lunga niku salate di kosor niku diringkas. Berarti nek sing salate 4 rakaat namung dilampahi kali rakaat nggih zuhur, asar, isya. Wis niku tok. Zuhur, asar kali isya. Lajeng enten salat safar niku sing dirukhsah atau sing diberi keringanan niku salat ten dhuwure kendaraan. Ben pun kula aturaken saking niku namung salat sunnah. Namun sholat sunnah itu pun nggih enten syarat-syarate nggih. Diadepno kiblat, terus jenis kendaraan sing mboten kita kendalikan macam-macam dhewe pun. Nah sakniki sing tasih wajib kita bahas atau termasuk babagan masalah sholat wajib nggih niku masalah sholat Jumat. Nah, sholat Jumat niki Masya Allah duwe dalil khusus ten Quran. Nek sholat 5 waktu kan jenengan padosi kata-kata zuhur, asar, maghrib, isya, subuh mboten ketemu. Mboten enten ten Quran. Dadi 5 waktu sing kita sebut zuhur, asar, maghrib, isya, subuh niku ketemune mangke ten hadis. Ten Quran mboten disebut. Quran sholat Jumat disebut sholate. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati mi yaumil jumu'ah. Nek diundang sholat dina Jumat fas'au ila dzikrillah dan budal. Sampai koyo ngoten. Nah, sholat Jumat niki wonten syarate. Dilakoni niki wonten syarate. Syarate sholat Jumat niki enten 7. Enten 7. Siji Islam, nomor kali pun balik, nomor 3 akale sehat, nomor sekawan niku merdeka boten budak, nomor gangsal niki lanang. Sing nglakoni niku lanang syarat. Nomor 6 niku sehat. Nomor 7 niku istitonah. Istitonah niku pancen tempate piyambake ten mriku. Kampunge dheweke nggih ten mriku. Mboten lagi lunga. Nah, mboten lagi lunga-lunga. Ya pancen manggone ten mriku. Rada mirip karo mukim tapi nanti mangke wonten perbedaan. Artine nek mboten memenuhi syarat 7 mboten wajib. Bukan berarti mboten oleh sholat Jumat, mboten, ampun salah paham. Sholate mboten wajib. Dadi sing mboten wajib sinten mawon kaya wau
bocah cilik salat Jumat mboten wajib nggih kan, mboten namung salat Jumat, salat liyane termasuk salat 5 wektu niku nek bocah tasik cilik dereng balik dereng wajib salat. Cuma kan dawuh Kanjeng Nabi wong tuwa niku nek duwe anak cilik umur 7 tahun ndang dikon salat dan diperintah salat kanggo latihan salat. Mergo nek balik langsung salat, oh niku kok kabotan gak kulino. Makanya kat mulai umur 7 tahun saat derenge balik niku pun kengket latihan salat. Dilatih 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun sampai 10 tahun kok gak gelem salat. Senajan 10 tahun niku dereng balik, maka wong tuane pikantuk gepuk anake. Mergo ninggal salat. Nah niku piulangi Islam. Lajeng lare alit mboten wajib salat Jumat, tapi nek melok Jumatan mboten napa-napa. Wong tuwa oleh ganjaran. Sami kalau lare alit niku mboten wajib salat 5 wektu, kok nderek salat 5 wektu. Wong tuwa pikantuk ganjaran. Lare niku mboten napa-napa, gawe kanggo celengan ganjaran. Napa ngibadah ketaatan oleh ganjaran double DE karo wong tuane. Nek nglakoni dosa, nglakoni kemaksiatan langsung disepuro Allah gak oleh dihukum. Nah niku enak arek cilik ngoten. Oh, terus tiang sing mboten wajib Jumatan, tiang sing akale terganggu nggih, mboten akal sehat. Lagi junun, lagi edan, nah niku mboten wajib. Lajeng budak niku nggih mboten wajib Jumatan. Zaman rumiyin tasih enten perbudakan niku budak mboten wajib Jumatan. Sing wajib Jumatan niku sing merdeka. Kenging napa? Karena budak niku nggak ada tanggung jawab njogo donyane bondone majikan. Sehingga nek dheweke melok budal Jumatan, bondone juragane, omahe donyane niku mboten enten sing njogo. Nah, maka budak niku kerepotan karo tugas-tugas saka majikan sehingga mboten Jumatan mboten napa-napa. Tapi tetep mangke nek mboten nglampahi Jumatan kudu tetep salat napa zuhur. Nah, itu tetep salat zuhur. Bukan berarti nek gak nglakoni Jumatan terus gak salat blas wektu niku mboten. Lajeng lanang, nah niki sing wajib Jumatan syarat niku lanang. Berarti tiang estri mboten wajib Jumatan. Kata-kata mboten wajib niku bukan berarti mboten angsal mboten. Tapi nek umpami wong wedok kok nderek Jumatan, maka mboten napa wonten lho maksude. Kan kathah nggih sing beberapa masjid itu sing gede-gede niku enten panggonan khusus kadang teng samping ini, kalau tingali teng samping. Sing panggonan utama kangge tiyang jalur-jalur, mangke sing samping kangge tiyang estri. Kadang sing melok yo lumayan, enten 7, enek sing 10 Jumatan. Terus sehat. Sing wajib Jumatan niku sing sehat. Berarti nek lagi sakit, sing sakite niku napa mboten saged kanggo budal Jumatan. Dadi tiyang sakit sing angsal ninggal Jumatan niku namung sakit sing nek dienggo budal Jumatan gak kena. Contone tiyang sing lagi opname mboten saged budal Jumatan, bawa infus krengkelan. Malah dipenging dokter. Tapi nek namung sakit ten griya, sakit ringan, tidak sampai menghalangi kanggo budal Jumatan, maka tetap wajib budal Jumatan. Lajeng istitonah. Syarat istitonah niku tiyange manggen ten mriku. Pancen omahe nang kono, ngoten. Omahe, kontraane, kos-kosane, wis pokoke manggon nang kono. Nah niki rada mirip karo mukim tapi benten. Dadi tiyang niku statusnya enten telu. Enten mustautin, enten mukim, enten musafir. Sing wajib Jumatan niku sing mustautin, sing omahe pancen telu.
lahir teng mriku wong tuwa yo omahe punah niku wajib Jumatan manggon pancen piyambake manggon netep teng kono. Nah, istilah kaya kula ngeten niki namine mukim. Omah kula sanes teng mriki. Kula tiyang Jombang. Tapi kula dina-dina niku nyambut damel teng mriki. Sing nginep kula niku luwih saka 3 dina, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Luwih saka 3 dina. Maka kula diwastani disebut wong mukim, tapi mboten mustautin. Mergo omah kula mboten mriki, kula lahirin mboten ten mriki. Tapi kula tetep wajib Jumatan. Nah niku wong mukim niku wajib Jumatan. Sing omah-omah ten mriki, lahir ten mriki, griya ten mriki, nggih tetep wajib Jumatan. Bedane wong mukim niku mboten keitung jumlah 40, mangke enten bilangan 40. Sing omah-omah ten mriki niku keitung jumlah 40. Bedane namung niku. Dadi mukim wajib Jumatan, sing mustautin nggih wajib Jumatan. Lah musafir wong lunga niki mboten wajib Jumatan. Nah, sing wong lunga mboten wajib Jumatan. Syarate lungone budale saderenge subuh. Nah, kaya dhewe kula terangaken masalah poso. Tiyang niku angsal mboten poso. Angsal mboten poso. Mboten poso Ramadan nggih. Cuma syarate lungone sadurunge subuh. Lek lunga bar subuh napa jam 6 jam 7 nembe lunga. Terus gak poso dosa. Dosa karena piyambake sempet mukim. Mangkane tiyang nek lunga niku jenengan pirsani nggih. Napa sekolahan napa pundi lek kape ngadakno lunga-lunga niku nek kape Jumat lah gak sida. Iki ana tanggal prai kapan iki? Iki nek Jumat, Sabtu, Minggu. Ya kok lek budal Jumat aja. Akeh sing mboten purun. Masalahe siji engko kena Jumatan macem-macem karena memang nggih. Tiyang niku nek lunga dina Jumat, ngadakno lunga dina Jumat. Niku hukume maksiat. Maksiat. Karena napa? Potensi piyambake ninggalno Jumatan. Jenengan lunga dina Jumat mboten napa-napa, tapi syaratnya kudu komitmen. Sing lanang-lanang lho nggih. Kudu komitmen nek masih aku Jumatan, masih aku lunga, tetep aku engko melu Jumatan. Dadi wong sing lunga kok sampai ninggal Jumatan, mergo lungane bar subuh. Nek lungane sadurunge subuh niku mboten napa-napa, mboten Jumatan, pancen rukhsah. Tapi tetep salat zuhur. Kok kemudian mboten Jumatan niku lungane dilaknat kali Allah kali malaikat. Lungane niku dilaknat. Mangkane ngati-ngati nek lunga dina Jumat kudu komitmen saestu. Engko aku lunga budal jam piro? Jam 10. Nang kono tutuk nggon jam piro? Kira-kira ya 4 jam. Wah, iki kok berarti alamat Jumatan nang perjalanan. Tutuk endi engko kira-kira kedah ngoten. Nek mboten ngoten maksiat tenanan. Nah, terus syaratnya ngelakonine niku enten 3. Syaratnya ngelakoni. Nggih niku Jumatan niku diwontenaken teng ngene pemukiman penduduk. Napa desa, napa kutha, napa dusun mboten napa-napa mboten masalah. Sing penting tempate nglakoni Jumatan mboten mesti masjid nggih. Masjid monggo musala mboten napa-napa. Nggih niku tempat pemukiman. Nah, nek teng mriku enten pemukiman penduduk. Nah, kayak ngene iki lah pemukiman. Niki nglakoni Jumatan mboten napa syaratnya ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumatan diarani Jumatan sing sah nek jamaahe jumlahe sekawan to. Jumlahe 40. Nek kurang sangka niku maka sah disebut Jumatan. Tur kudu nggawe salat. Ikan tuh. Tapi betul mungkin madzhab Syafi'i, tapi nunggu imam sing lintu termasuk Abu Hanifah niku mboten wajib 40. Terus maling barang iki. Awas apa-apa wis ngono. Salat.
wong telu ra apa-apa. Sholat. Pernah enten Pak Haji deglik. masing-masing. Tapi nek mung gimana ini ku sekawan sholat. Ireng nek Jumatan iku kudu 40. Terus nomor 3 ngelakoni Jumatan iku wektune dipasno karo zuhur. Dipasno karo zuhur. Artine yo nek wektu zuhur niku 11.45 umpama. Ya Jumatan ya wektune ngene niku, adzan Jumatan nggih ngoten. Nah niku syaratnya ngelakoni Jumatan. Terus enten rukune. Sing dilakoni nang Jumatan niku napa mawon? Rangkaiane nek Jumatan niku napa mawon? Siji nggih enten 3 nggih. 3 niku kudu nglakoni khutbah kali. Khutbah kudu kali. Khutbah siji mboten angsal. Khutbah kudu kali. Terus di antara 2 khutbah niki kudu enek lenggahe, nggih kan? Jenengan pirsani lek khatib niku kan mari ngadeg, seret, mari ngono kan lenggah. Terus manten jumeneng malih khutbah, terus bareng wonten qomat, terus ngelakoni salat 2 rakaat kanthi jamaah. Kudu jamaah dhewe-dhewe kan. Nah, niki salat Jumat kados ngoten niku enten rangkaiane. Pak, nah aku budale telat ya. Gak krungu khutbah. Ya tetep kudu wajib melok salat Jumat. Terus nek ketinggalan khutbah terus gak budal mboten angsal, tetep wajib. Cuma cara ganjaran, cara fadilah niku pun berkurang, mboten sempurna. Sempurnane Jumatan niku kan kita saderenge khatib munggah, kita pun dugi ngoten. Niku utamane Jumatan, khatib saderenge mimbar, saderenge salam. Niku kita pun dugi teng masjid. Kok kita ndugine niku pas khatib tengah-tengah khutbah, bahkan meh rampung umpama. Kita tetap wajib nderek salat Jumat. Ya cuma ganjarane mboten sempurna, tapi hukumnya tetap wajib dan salat kudu jamaah. Kudu sareng terus salat dhewe-dhewe mboten angsal. Dan sholat Jumat niki saged dijamak kalih asar. Saged dijamak kalih asar. Karena wektune sholat Jumat niku kan ben sholat zuhur. Dadi nek enten tiyang badhe nglakoni nek pas lunga kaya kula dhewe ngene, pas lunga. Niku kok pas dina Jumat, maka sholat Jumate niku kula jamak kali sholat asar. Dan jamae namung saged jamak takdim. Mergi kan mantun sholat Jumat, salam, langsung jumeneng ngelakoni sholat asar dijamak. Dadi niate Jumatan ya tetep niate kaya wong-wong. Niat sholat Jumat 2 rakaat. Cuma ten ati ditambahi dijamak takdim karo asar. Bar salam gak oleh wiritan, gak oleh meneng suwe, langsung dan ngadeg, langsung ngelakoni sholat asar. Nek pengen diringkas mesisan, ya dikosor mesisan, berarti asare namung 2 rakaat. Ngoten. Dadi lunga niku sakjane kali Allah diparingi keutamaan tur diparingi kelonggaran. Maka nek di penelitian ten lunga niki nek masalah poso Ramadan niku Nabi hampir mboten nate mokel poso Ramadan nek lunga. Hampir. Cuma karena pernah ningali sahabat niku kok kepayahan wayahe lunga perang niku kok sahabat kepayahan diwat terus enten sing wadul ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi para sahabat sami siang mboten wantun mokel. Soalnya jenengan nggih mboten mokel. Niki sahabat lemes kabeh niki. Terus akhirnya Kanjeng Nabi nyuwun dipendhetaken unjukan, terus Nabi ngunjuk ten depan umum ten ngajengi sahabat batalno poso Ramadan. Akhirnya sahabat sedang terdiri, tapi ten lunga-lunga lintune niku jarang sekali. Hampir tidak pernah Nabi niku mokel Ramadan karena
Ramadan niku nek dibatalne niku diganti teng dina liyane. Wis ngaranine pun boten dilakoni teng bulan Ramadan. Cara fadilah berkurang kata. Nek kewajibannya tetap wajib dikodok, tapi kan fadilahnya boten sami. Tapi nek salat, Nabi ben lunga niku salate dikosor. Salate dikosor, dijamak dikosor ngoten niku. Ben lunga niku. Nek lungane napa niku ten ngene awal-awal nggih di jamak takdim. Lek lungane kok sadurunge zuhur, apa niki? Niku mangke jamake di jamak takhir. Nek lungane ten awal-awal mangke di jamak takdim wis koyo ngoten Kanjeng Nabi setiap salat. Sehingga salat jamak qashar karo salat biasa nek lunga niku apik endi? Terus ulama apik jamak qashar. Apik jamak qashar karena Nabi nek ben lunga iku nglakoni salate ya jamak qashar dan niku wis cukup dianggap salat. Wis mboten gadah tanggungan. Beda karo poso. Poso niku nek tiyang lunga poso terus mokel, bener oleh mokel. Tapi kan dhewe jek duwe tanggungan kongkon nyaur, jek duwe tanggung napa utang poso. Tapi nek nglakoni jamak qashar wong wis mboten diarani salat, pun mboten diarani tanggungan utang salat karena wis dilakoni. Ngoten iki mangane sedaya niku dielmoni saestu. Badhe lunga badhe napa termasuk nek badhe lunga niku dielmoni saestu pengin nglakoni napa dielmoni. Nek mboten ngoten kita ngawur ibadah. Ngoten iki nanti sing tandhaken. Wis yo kaitan. Monggo. Masak bacaan ke bawah paksane semono. Nggih. Monggo niku masalah Fatihah. Oh lagi. Niku alhamdulillah minasyaitonir dibahasno. Oh nggih. Ten ngene salat nggih. Ta'awud iku mboten termasuk rukun salat. Sing rukune salat niku kan Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah niku sing dadi perbedaan pendapat namung teng ngene basmalah. Sedangkan ta'awud niku hukume namung zikir. Hukume namung zikir. Sehingga saene ta'awude diwaos tapi sirron pelan diwaca lirih ngoten lho. Mboten dibanterni. Tapi sunahe diwaos. Sunahe ta'awud itu tetep diwaos. Makanya salah satu sunah hayat salat nggih. Sakbadane takbiratul ihram niku siji maca doa iftitah utawa tawajjud. Nomor kali maos ta'awud. Sadèrèngé Mas Fatihah. Nah, dadi Fatihah niku enten sing ngarani diawiti sangka basmalah, ana sing ngarani dikawiti sangka alhamdulillah. Perbedaannya namun niku. Tapi nek masalah ta'awud niki sudah di luar masalah Fatihah. Tapi tetap sunnah di waos. Cuma cara maos niku lirih pelan, mboten di banterni, ngoten nggih. Umpama mboten diwaos nggih mboten napa-napa wong jenenge sunnah. Nggih. Enten malih. Cekap nggih, kita manfaatkan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.